Jarene kowe iki nek ngelekar ngono kuwi ndi sing milih rono, ndi sing mbandel. Tak sanggereng meneng wae nek. Ora iso. Ora iso ora sanggereng kowe. Tak sanggereng meneng wae nek. Lenggereng piye? Ora iso. Ora iso ora sanggereng kowe. Tak sanggereng. Kon meneng wae kan ngopo? Ayo kon nyembang kok kon ngopo? Kok kon meneng wae? Kowe iki nek omongan rame nakke pikir. Dene kaya ngono kok ya akeh lho penggemare. Nek omongan aku ki marai sengit. Iya, sinden kon maju wangune ya dalem, Pak. Dalem, Pak Dalang. Nah, telek. Lah piye to, yo? Kebacut mangkel kok dalem Pak Dalang. Medun glek wonten dawuh pripun Pak Dalang ngersake napa, nembang menapa ngono penak kok. Wonten dawuh Pak Seno. Wis ora. Lah pripun kula lenggah malih? Ora, ya iki ana pamundutan lenggah malih. Wong ana engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. Lah piye to Dalang iki ya ngewohke apa? Dingklekmu nganti panis. Iya. Oh anake akeh jare. Sapa? Dingkleke panis anake akeh. Omong sapa ayo. Anake seprene lagi siji kok. Sing wong bapak-bapak kae kok. Ayo, mbok yo kek cek-cek. Aning bojone wis wegah ki ayo piye? Heeh, wegahe piye ya? Ha iya. Bojone tahu sik bojone tahu tak jakmo lho kok ora gek diadine sik nilam kuwi ya. Ampun, Pak. Oh, nyedake bojo kula nek turu niku kaya mblumbang niku lho rasane. Kok kaya mblumbang maksude? Sak amben kok kanggo kabeh. Jarene kowe iki nek ngelekar ngono kuwi ndi sing milih rono, ndi sing mbandel. Apane sing milih? Blender. Sritenan nang tasih. Ayo apa sing blender? Kamerawan ra entuk guyu kowe. Sapa cit? Nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah hehehe. Citraksi ta. Kayak Pyai Ndringo lho. Pundi niku ta? Pyai Ndringo. Mas Dodo apa? Heeh, asline Ndringo mangunan ya to. Jatimulya mbiyen kuwi gaweane seneng nonton, gawe kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Ya. Ora pinter nyoting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Asline sing dinceng kowe kok tinanggere. Anggere kowe ngadeg rek wis ya. Ha apa piye? Mas Dodo, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Apa? Wah, golek iki gunake ra masuk ngono. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng HP, Pak. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pasi ngene iki lho. Ayo wis ben apa-apa karek. Lah saiki meni ra masuk lambene Ning iki. ijik enom lho iki. Iki ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Nek jak omong suwe-suwe, nek jak omong sithik ngono, piye to kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking omah, Pak. Engko nek tok jak omong terus ana kowe numpak apa to? Lah kula. Kula niku Citraksi, mulo tak jenenge Citraksi. Bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok Mau tak ndek ning ngendi Surabaya kae jagongan raku ning arep. Kowe engko saka samping mau saka ngarep to. Kula saka samping, Pak. Nyambut gawe apa? So. Aku muni syuting nggih niku, Pak. Kene gagap dekno gaya. Ra masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani ro tatin. Tatine wong wani we minggat kok. Kok disuarani karo anake. Iya. Ayo, Tin. Ki ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh nggih. Sing gawe rambuté kaya musang kae lho. Biasane cok nyawer lho. Biasane cok nyawer. Iki pas ora. Oh pas ora. Iki mung ngaturke suwe banget ora mresani streaming.
Sugeng kepanggih malih Pak Dalang. Ya, ning ngarani aku Pak Senuk. Wo. Pak apa? Senuk. Senuk ki apa? Sina Nugroho, Senuk disingkat. Sugeng pegaran dhateng Tirong, kula nylimak saking iki asline Kyai Ndringo. Ning nyambut gawene. Antil ndasmu lho. Ngapa ta? Ngrasani apa kaya? Mana jenenge sapa? Senuk. Senuk, Pak. Saya apa? Wis rasa cerewet. Ya nggo tuku apa tak apa ya. Dilebokke kas. Lho nyeleng. Ora nek kasijan. Yo mangga. Kok ilang adikom suwe banget? Apa iki? Apa iki? Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin rak tanpa iso kesilem. Lho nyilem ngrekoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa ta? Ora mau. Hah? Lingsem. Bahasa apa? Yen kemutan. Iya. Yo nanti. Nembang. Sida kuwi mau. Ayo. Gah. Iki lho tak cepake. Mok gah. Ning rasane kok ndak malah tekan dinding kok ayo maju ya. Pak, pundi, Pak? Gagak putih. Iya. Aku watu wetangane malah. Ya. Oh. Ya. Putra Pandhawa tata gati wisra. Piye nek gereng? Nek gereng ki piye? Heh? Lek gereng piye? Ora iso. Ora iso rasa gereng kowe. Rasa gereng meneng wae aku. Kon meneng wae kan ngopo? Ayo kon nyembang kok kon ngopo? Kok kon meneng wae? Kowe iki nek omongan rame nakke pikir. Dene kaya ngono kok ya akeh lho penggemare. Nek omongan ra aku ki marai sengit. Iya. Sinden kon maju wangune ya dalem, Pak. Dalem Pak Dalang. Nah, telek. Lah piye to yo? Kebacut mangkel kok dalem Pak Dalang. Medun glek wonten dawuh pripun Pak Dalang ngersake napa, nembang menapa ngono penak kok. Wonten dawuh Pak Seno. Wis ora. Lah pripun kula lenggah malih? Ora, ya iki ana pamundutan kok lenggah malih. Wong ana engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. Lah piye to dalang iki yo ngewohke apa? Dingklekmu nganti panis. Iya. Oh anake akeh jare. Sapa? Dingkleke panis anake akeh. Omong sapa? Sapa ayo. Anake seprene lagi siji kok. Sing ngomong bapak-bapak kae kok. Ayo, mbok yo kek cek-cek. Ning bojone wis wegah ki ayo piye? Heeh, wegah iki piye ya? Ayo. Bojone Masa ya? tahu bojomu tahu tak jakno lho kok ora gek diadine sik nilam kuwi ya. Ampun, Pak. Oh, nyedhaki bojo kula nek turu niku kaya mblumbang niku lho rasane. Kok kaya blumbang maksude? Sak amben kok kanggo kabeh. Jarene kowe iki nek ngelekar ngono kuwi ndi sing milirono, ndi sing bandel. Apa nih sing milih? Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan ra entuk guyu kowe. Sapa cit? Nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah hehehe. Citraksi ta. Kae Kyai Ndringo lho. Pundi niku ta? Kyai Iku ta? Ndringo. Mas Dodo apa? Heeh, asline Ndringo mangunan ya to. Jatimulya mbiyen kuwi gaweane seneng nonton, gawe kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Ya. Ora pinter nyoting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Kok ta? Asline sing dinceng kowe kok tinanggere. Anggere kowe ngadeg rek wis ya. Ha apa piye? Mas Dodo, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe, karo kowe. Heh?
Wah, dulekke ra masuk ngono. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gantung HP. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pasi ngene iki lho. Ayo wis ben ra apa-apa karek. Lah saking meni ra masuk lambene iki. Ning ijik enom lho iki. Iki ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Nek jak omong suwe-suwe nek jak omong sithik ngono. Piye to kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking omah, Pak. Ngono nek tok jak omong terus lha kowe numpak apa to? Lah kula. Citraksi, malah tak jenenge citraksi. Bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok mau tak ndek ning ngendi Surabaya kae jagongan raku ning arep. Kowe engko saka samping mau saka ngarep to. Kula saka samping, Pak. Nyambut gawe apa? So. Aku muni syuting nggih niku, Pak. Kene gagap dekno gaya. Ra masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani ro tatin. Tatine wong tuane we minggat kok. Kok disuarani karo anake. Iya. Ayo, Tin. Ki ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh nggih. Sing gawe rambuté kaya musang kae lho. Biasane cok nyawer lho. Biasane cok nyawer. Iki pas ora. Oh pas ora. Iki ming ngaturke suwe banget ora mresani streaming. Juga kepanggih malih Pak Dalang. Ya. Ning ngarani aku Pak Senuk. Oh. Pak apa? Senuk. Senuk ki apa? Seno Nugroho, Senuk iki disingkat. Sugeng pegaran dateng Tirong kula nylimak saking iki asline Kyai Ndringo. Ning nyambut gawene. Kantil dasmu lho. Ngapa? Ngrasani apa kaya? Ana jenenge sapa? Senuk. Senuk, Pak. Saya apa? Wis rasa cerewet. Saking iki Kyai Trelong ning nyambut gawe ning Polda Metro Jaya. Ya, Mas Sugiono kae anggere dhewe ning Jakarta ra mesti nyenuk ning pinggir sinden rambutnya disemir. Ning ya nyambut gawe dadi polisi dadi. Ya, iki sing ngurus bayaranku ning Depok wingi seprene ya empok wingi seprene ya urung clear. Ya. Wis nganti gimana, Pak? Saya harus menggunakan cara apa? Pun, Pak, kula pun ikhlas mboten apa-apa. Ijole luwih akeh. Iya. Yo nyatane yo del rezeki wis. Iya. Teko. Del ndi? Maksudnya tanggapan ning aku kuwi akeh. Wong sesuk aku nek mayang ki ya kowe tak jak kok cerewet ngopo. Lah ya urung dikeki kabar le del-del mau iki ono kabare. Akhir bulan ki jadwal metu akhir. Iki sindan ki cerdas ning petuk aku nek ben dina ki. Rada stupid ngono lho. Ya ngerti aku lagi ngecat ya to. Ngecat kan lemari yo tak tutupi nganggo kloso. Kowe iki sinden viral. Heeh. Ya. Iki nek ana wong ngarani Elisa ki wis diarani bayar dhewe. Mangke ngangge Elisa. Elisa manajemennya sudah sendiri. Silahkan bayar sekian kalau mau. Kok ngecat kok dhewe iki lho. Wah, ya ora apa-apa cah bakoh e. Ya ngono kudu ngono. Aku mau ngecat, lemari tak tutupi nganggo kae. Apa tiker sing plastik kae. Terus tane cowek dhuwure. Lah kan yo panganan tak lepoke ning lemari. Nah, aku tuku iwak bacem. Lah ya aku arep njupuk iwak bacem arep madang. Tak buka klosone kok ya aku ra njupuk coweke sithik ya. Goblok tenan. Tak buka ngene iki, aku mbrobos njupuk iwak bacem coweke glundong. Goblok tenan tapi kira aku. Nah, saiki kowe lagi sadar to nek asline kowe iki S2 ning goblok. Iya. Nek kon kehidupan sehari-hari aku sopek aku iya aku. Nah iya kok iya. Petok. Kowe berarti mau ketiban cowek. Nah yo teneh mono kelakon sinden Elisa tidak jadi wayangan karena ketiban cowek nak yo. Ra masuk to, Pak. Kowe mau ketiban ning muntune tiba ora? Ora, ya ora nganggo muntu. Ngopo coweke wis abot ditambahi muntu nggo apa? Maksude coweke tiba ki sak muntune ora. Ora,
muntune. Nek sak muntune kan kowe kudu mbiyo warake nang koran-koran. Sopo sing iso njukukke muntune? Tak nek nalang tak pek bojo, nek wedok tak pek sedulur kuwi aku langsung mlayu nang nggonamu terus tak nehi muntuku. Iya, setuju lah kowe. Ya kudu ngono ya. Oh iya. Wah, kurang cerdas aku. Apa tak baleni meneh ya? Aja, iya, Mbak Elisa. Injih, menika Dere Mangayu Bagya dene dusun menika. Desa menika ambal warsa kaping 7 Wah. Mugi-mugi sedaya warga saged kebinaringan rejeki ingkang kathah. Saged Modiar kowe. Ya ming kuwi tok dhek. panjang yuswa. Lho, sing panjang apane? Umure. Oh. Yuswa iki umur. Piye to? Pinter terus. Iya, saged Ayom. ayem tentrem gemah ripah lo jinawi. Amin. Menapa ingkang dipun tandur saged tukul ingkang subur-subur. Menapa ingkang dipun sade saged payu sedaya. Ingkang apa meneh ya, Pak? Ha nek tok dongake ngono kuwi tenan kabeh entek-entekan. Oh iya ya, Pak. Napa sing disade iso payu sedaya. Terus do adol-adolan apa-apa lemah didol entek-entekan. Oh iya bener. Oh iya pinter kowe, Pak. Lah iya pinter aku nek sekolahe dhuwur kowe ning kecerdasan sehidup sehari-hari pinter aku. Oh bener Pak, sira pancen pinter. Pinter kok pinter. Saka kadohan krungune kentir lho kuwi. Pinter ya sing bodhek sing krungu kentir. Ngomong pinter. Budhek ora bodhek. Bodhek. Nek bodhek iki. Bodhek iki godhek. Godhek iki godhek. Nek gudhek iki gudhek yo. Coba bukaan sikilmu ana gudhike ra. Wah ya mulus padake nyo. Ki. Oh, mulus ya. Masa ana godhek. Cah lugu ngono kuwi ya. Iya, ngono ya. Ayo, podang kuning sa. Podang kuning malih. Sik, aku tak nyuwun izin karo panjenengane Pak Lurah. Iya. Aku arep nyuwun izin Pak Lurah. Gawa surat po? Gawa surat to. Mau izin ning nganggo surat, nggawa surat po kowe? Ora ming izin nembung karo Pak Lurah kok ora nggawa surat, ora izin masuk sekolah ora. Iya. Izin karo Pak Lurah gandeng iki aku duwe tur iki wis didhawuhi karo para dinas-dinas. Pak Sino nek ana nuwun sewu piyai sing cacat sing iso berkesenian berbudaya diunggahke panggung. Oh iya. Oh iya Mas Fajar. Ki ana siji Mas Fajar saka Piyungan ki wuta. Wuta ning kendhangane apik. Lah iki kowe sing nembang Mas Fajar men sing ngendang. Oh iya, ngendang tok wae Mas. Iya. Nek takon nembang malah omong tekan ndi wong nuwun sewu wong cacat meripat ki biasane cangkeme cerewet. Pokoke dhewe-dhewe kok keluyane dhewe-dhewe. Iya, bener. Dadi engko nek nganti kupinge ya luwih tengen, luwih ngono pancen. Ndi yaine? Niku nembe melampah. Kon mlaku dhewe wae. Oh iya, tenan ya nubruk. Ya iki luar biasa lho. Iki piyai adoh ning nek ndi-ndi mesti nusul aku. Iya. Niki caket mriki to Mas Fajar niku daerah Prambanan duduk to. Prambanan. Klaten. Klaten ya. Mriki Mas. Alon-alon. Maju alon-alon aja mundur alon-alon Mas. Mriki Mas, maju terus kiri sithik. Nah, kanan sithik. Maju meneh. Iya, salangkah. Awas melompat Mas. Nah, iki yo dase tusio disampar wae. Radeng. Ya ono. Lewat kene. Awas yo. Ora nembang ya, Pak. Ngendang lali. Ngendang alon-alon, Mas. Ngendang ya. Wah, aku aja dicegat dalan lho Pak Susio. Kowe kurang ajar kowe. Piyaga tuwa idunekke ndase Susio sampar wae. Ora ya bercanda. Wis mapan Pak Seno. Ya, bawani. Bawa podang kuning ya. Podang kuning, Mbak Elisa or karo Salaso dikendangi karo Mas Fajar.
salah satu Ki Piyai Tunanetra. Ya, ngono ya. Sinebut Sri Uning apa pedang kuning sing positif tak didalang ki? Hah? Wong ming kleru cakepane kok kowe iki ngunak-unak aku sak. Nadyan wujude mung peksi. Ya nek kuwi mau sing tok sebut iki bawa Sri Uning. Ayo mayang ki mikir apa-apa ya. Iya. Kleru iki wis lumrah. Ije. Mikir ngamplopi wiyaga semene iki. Sinden semene iki. Sak mriki deleng lakone. Isih tak pikir bareng tak lebokke. Lho, kok miturah sithik tak longi meneh. Ngantuk. Ya. Mulane sok ana 2000-nane barang. 2000-nane dengkulmu jeblok kuwi. Ya makane. Ya sing aku ora mung tanggo geguyon to. Heeh. Ora kadang kala pancen do tak nehi ewon-ewon kae. Pikire tak ulung ngono, wah kandel tenan. Matur nuwun Pak Sino, matur nuwun. Bareng dibuka 5.000-an kok. Iya. Ya ora apa-apa. 2.000-an ana kaya tusia. Nadyan wujud bayar yoga kok 372. Iya lho, kepange tentenan. Durung ana receh 500 par. Wajan. Durung. Ya. Iki dienggo motivasi karo wong sing ganep-ganep diparingi panca indriya sing ganep karo sing gawe urip. Selagine sing nuwun sewu ora weruh wae belajar seni lan budaya. Sing genep panca indriyane, sing komplit tangan sikile, sing iso mikir nganggo pikiran sing apik. Nek kon nyeni karo kon budaya malah kadang-kadang sok ngunekke budaya ki kuno, budaya kuwi ketinggalan zaman. Ayo ajar ngendang. Moh aku nek ora ngedrang ora iso. Ya. Kuwi jane kleru no. Luwe-luwe akeh lho piyai ibu-ibu, bapak-bapak sing anake arep sekolah mlebu ning nggon sekolah seni terus ngendikane ora kepenak ning ati. Kuwi arep mlebu sekolah karawitan kuwi sok nek tuwa mangan apa? Mangan ndase bapak kuwi. Iya. Kok ngono? Lara atiku no. Iya. Mula aja sok ngembe karo seni lan budaya. Kanthi srana seni lan budaya ngene iki nuwun sewu iso makani anak bojo. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Aja tok mingke, aja tok apa jenenge aja tok kiwake. Aku ora ngomong goroh, aku ora ngomong apa jenenge iki sing ming dienggo srana memacu ora. Penabuhku iki beda karo kanca liyane. Kowe nabuh drum, kowe nabuh gitar nganti tok ewange weng kalah karo penabuhku. Penabuhku nek esuk manasi mobil, nek pemain gitar manasi sego wingi sore no. Iya, no, ora sombong. Lah iki jenenge kesenian ku iso dienggo urip tenan, ditenani utawa disinau sing apik, bakale dadi wong-wong sing kecukupan. Ngono ya, Mak. Iya. Mula arep nuwun sewu Mas Fajar iki cacat netrane. Ning aku entuk dawuh saka Dinas Pariwisata, Dinas Kebudayaan, nek wonten piyai cacat sing ajeng nyumbang lagu utawa nembang diparingi wektu Pak Sino menika kagem motivasi supaya kesenian iku mboten dipandang sebelah mata. Iya. Ayo, wong cacat mripate ora bakal iso mandang sebelah mata. Ya piye ya? Iya. Mangga Mbak Alisa. Ya. Ana sing nyuwun bajing loncat saka Cak Marlis saka Surabaya. Ya. Mbok iki piyai ngendi dek mben sowan ning ITS Surabaya kae ya panjenengane ya rawuh nganggo iket cara Jawa Timur kae. Iya. Ngono ya. Ning nyuwun pangapunten Mbak Ayu sakmenika nedeng boten saged joget amargi nembe halim muda. Hamil muda. Ya. Semelang nek apa merga wong meteng enom ki nek ngobah banter ki ngundak. Anu apa jenenge rahim kandungane iki sile cemandal ki isih rentan. Iya. Mula ora usah joget sik. Ya. Opar diganti sing joget. Rasana ora apik joget dhewe, menyanyi dhewe iki ra apik. Rasane joget rawuh meneng wae. Ya. Dibawani bajing loncat. Ana transferan yuk. Pinten? 300. Oh nggih, nggih kula ta niku. Heeh, mlebu rekeningku iki tak apa jadi tak apa? Tak talangi sik. Iya.
Aku nek karo sinden sing ora tau ngunek-unekke aku ki blogo lumah. Nggih, saking sinten wau? Saka pokoke iki dadak buka meneh engko ndak anu sih. Oh, nggih. Nggih, mugi lancar rezekine. Amin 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 Nggih, amin. panjang yuswa. Amin amin amin. Ngono kuwi lho karepku sinden ki do demenake ngono kuwi lho. Beneran? Sinden kok cangkeme kaya kernek. Ini Pak. Kaya apa wae ora. Nggih, njenengan purun didongake mboten? Oh iya iya kudu nek aku lancar rezekine kok ya ora yo lancar Nggih, rezekine. tambah no. Wis tak ndonga dhewe wae. Aming ndonga kok bayaran. Tak ndonga dhewe. Iya. Bawane bajing loncat. Nggih. Gunung. Niki sinten saya ajeng didongake? Nggih. Wis ora. Wis ora gelem pisan. Wis do melu aku ndonga dhewe mawon, Mbak. Iya. Artine mak tenang. Iya. Iki cara Sunda nek ora tok artekke. Oke. Lah saged napa, Pak? Lho aku nang Sunda pirang-pirang taun nih. Oh, pinten Sadurunge dadi dalang biyen. Ana ta 3 taun aku nang Sunda. Oh, nggih. Suwe nggih. Suwe ning Cibaduyut. Oh, dodol sepatu. Nggo gajul kowe iki kok. Lho pripun? Mboten Cibaduyut nika entene sepatu. Ya ora kabeh sepatu kok ya ana sawah barang apa. Cibaduyut kok ming kemblekan sepatu aja. Iya. Apa mak? Rada angel. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar. Bulan pundung ki bulan pon. Lah kok ana pasaran bareng? Menengo sik tok iki mikir e padake. Oh, nggih. Bulan pundung tu disungkur nek pas sasi pon ki aja lunga. Ndak kesungkur kuwi tiba. Ulan sungkar. Ulan ki adine sungkar. Oh. Sungkarman. Heeh. Lah Mbak Yune sinten? Sungkarna. Terus tek ki didemek, di ki gedhi. Wah. Sing Dadi demek aja napa? pisan-pisan didemek engko ndak gedhi. Iya. Niku napa e? Tek di. Lah nggih. Tek ki demek cara Sunda ki. Demek napa? Ya mbah aja didemek ning ndak gedhi. Tek di. Terus Oh, biasane nek didemok gedhi niku napa nggih? ayo ora ngerti aku. Apa ya kira-kira kaya nganu kaya apa jenenge iki? Iwak brontak lho ning laut kae lho. Iwak brontak. Heeh, kae nek dinaiki daratan didemek puk ngono wae plembung. Ha kuwi tek di iwak brontak. Ngopo tin kowe melirik matane. Terus jeneng wong kuwi. Oh, Tarim niku jeneng wong. Heeh, Tarim ki sing lanang sing wedok Tariem. Oh, niku napa Kakang Adi? Kakang Adi. Heeh. Dadi sik Tariem ki aja demek nggone Tarim ku ndak tek di. Kok rumangsaku ngawur to mak suwe-suwe. Wong aku ya ora paham basa Sunda kan. Lah jarane nate ten pundi? Jawa Nang ndi? Barat. Aku nang Jawa Barat ki malah mangkel kok. Lah keng napa? Wong Jawa Barat wong Bandung ki wonge atine iso maca karo wong liya. Oh, aku nang pasar tuku pelem ki anggere liwat ngarepe wong ki mangga mang. Lho kok ngerti ya aku. Meneh aku ndono neh tuku pelem meneh liwat ngarepe wong mangga Bang. Ngerti aku terus bar kuwi tuku salak. Dhek muni mangga Bang, du salak aku ya. Mangga ki monggo. Oh iya, terus neng toilet ya kewirangan. Lah iya lah didodok wong Bandung. Mang, atos. Aku bingung, aduh harus jawab apa iki aku. Mang, dok atos. Aku ya bengok, ora encer aku ya. Bul mang atos ki wis, atos ki wis urung ngono lho maksude. Wo tak kira nek takon nggon aku. Heeh. Tapi jenengan nek pun atas wis. Wis. Kowe ya aneh-aneh ora. Cah meteng enom omongane ora glanyaran. Ngilirono ndi sing bandel. Apa nih sing milih? Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan ra entuk guyu kowe. Sapa cit? Nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah hehehe.
Citraksi ta. Kayak Piyai Ndlingo lho. Pundi niku ta? Piyai Ndlingo. Mas Dodo apa? Heeh, asline Ndlingo mangunan ya to. Jatimulya mbiyen kuwi gayane seneng nonton, gawe kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Ya. Ora pinter nyoting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Kok ta? Asline sing dinceng kowe kok tinanggere. Anggere kowe ngadeg rek wis ya. Ha apa piye? Mas Dodo, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Apa? Wah, golek iki gunake ra masuk ngono. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng HP kok. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pasi ngene iki lho. Ayo wis ben apa-apa karang. Lah saking meni ra masuk lambene Ning iki. ijik enom lho iki. Iki ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Kayak nek jak omong suwe-suwe nek jak omong sithik ngono. Piye to kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking omah, Pak. Ngono nek tok jak omong terus lha kowe numpak apa to? Lah kula. Kuku Citraksi, malah tak jenenge Citraksi. Bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok Mau tak ndek ning ngendi Surabaya kae jagongan raku ning arep. Kowe engko saka samping mau saka ngarep to. Kula saka samping, Pak. Nyambut gaya apa? So. Aku muni syuting. Nggih niku, Pak. kene gagap dekno gaya. Pustaka Jamus Primasada bakal diparingake yen to njaluk ijol mata Nalindra loro. Monggo sing diangkah mripate pun Kakang. Paringke mawon. Hus. Iki menengo sik to, urung rampung omongane kok wis nyaut-nyaut ora. Padha karo nantang karo Prabu Hamsa. Mula tumuli takjak metu njaba babar pisan. Nanting kalawan ketrimaning uripe Hamsa lan Dimbaka. Kira-kira didu karo wong Pandhawa Nalindra loro Hamsa Dimbaka ki menang apa kalah? Togok wonten dawuh. Ha iki lagi awak dhewe sambung rembug. Nek ana Nalindra ngendika ki ora sok medhot-medhot pun ndak nampa duka. Gok wonten dawuh. Kira-kira kowe nyawang aku karo adiku Hamsa utawa adiku Dimbaka. Yen perang karo wong Pandhawa, kira-kira menang aku apa menang wong Pandhawa? Ndhawa. Kula mboten iso matur, sing saged matur mbilung. Bilung, Wonten dawuh menang apa kalah? KO. Sing KO sapa? Sampean. Lho. Kowe ngias karo aku, kowe ngembe karo aku. Mboten perkara ngembe karo sampeyan. Nek sampeyan iso ngrangket Nalindra 97 niku kula percaya. Merga sing mangrangket Nalindra cilik-cilik, ning nek sampeyan genepe 97 genepe 100. Sing mangangkah Nalindra Ndarawati Mandura Ngamarta niku ngibarate kaya dene cecak Nguntal setlika. cecak Nguntal cagak. jebol Gayuh wulan. wuta Ngitung lintang. tange kelakone Cepak wurunge. sampeyan ora apal karo wong Ngamarta niku kedung-kedunge kasekten wong Ngamarta niku punjer-punjere guna kasantikan mula wong Ngamarta niku digayuh larane ora nate kasembadan digayuh patine persasat kaya njara langit. Nek Nalindra liyane monggo mang sepelekke mang bondo mang leboke pakunjaran. Ning nek Nalindra Ngamarta Ndarawati Mandura niku ana tembung mustahil. Tange kelakone. Kowe nyias karo aku, kowe ngembe karo aku. Kowe ngilani dadaning Prabu Hamsa. Apa mbok kira aku wong loro saudon telu saurupan? Aku dudu ratu cepete. Ning aku ratu sing duwe kadigdayan. Percaya, kula percaya. Ning nek ditanding karo kadigdayane wong Ngamarta niku Durung ana apa-apane. mingsak Ireng. niku we Dicuthik. mboten. Tenan to. Monggo sing ngarep linggo, sing mburi mulih. Oh. Aneh-aneh ora. Sing mburi ngadeg. Heeh. Mboten.
Langkung-langkung sampeyan kok nampa penantange Raden Werkudara niku sampeyan adu arep karo malaikat pencabut nyawa. Niku tenan, kula mboten gara. Mergo Raden Werkudara niku nuwun sewu, satriyane menengan ning nek perang medeni. Nek wis muni sengit, mungsuh ora bakal diwenehi urip. Suduk kuku sapa nyana? Pancanaka. Pancanaka. Brodol usus sampeyan. Aku kuwi raga loro nyawa siji. Arepa sampeyan niku raga loro nyawa siji mesti konangan karo wong Pandhawa. Merga wong Pandhawa niku pinter-pinter. Luwih-luwih Pandhawa disanding karo Ratu Ndarawati niku pujangganing Pandhawa. Mesti dikandhani. Niwangsuk mana mangadil luwih. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Ratu loro kae aja mbok wenehi urip. Ratu loro kae iki raga loro nyawa siji, carane mateni sirahe dunen komba loro kabeh nganti pecah. Sirna Margalayu, modar sampeyan ayo. Apa ana sing ngerti? Mboten dikandhani. Ratu Ndarawati ngerti. Merga Ratu Ndarawati titising Bathara Wisnu. Niku ketoke menungsa ning jane dewa. Mula Pandhawa niku angel dijangka atine merga disanding karo dewa. Ngoten. Ngoten. Dimidhangetke nek kula matur arep togok niku nuwun sewu cangkeme kaya torong. Ning niki Panakawan sing wis wareg mangan gempalaning jagat legiasining kahanan. Kula ya wis ngerti karo kahanane Pandhawa. Mula nek sampeyan takon perkara kula karo Pandhawa niku wis wareg tenan. Niku tenan. Merga kula wis ngetutke ratu kaya sampeyan niku cacahe 745. Niku nek ngraman negara Ngamarta bali ming kariyaran. Tegese mati. Mati kabeh. Ora nggawa power bank kok. Aneh-aneh. Coba-coba kok. Ha iya. Dan kula sampeyan ampun sembrono. Mungsuh Raden Werkudara kekuatane we kalah. Kalah kasantosane sampeyan kalah, pusakane sampeyan kalah. Raden Werkudara nggadahi pusaka Barga Warastra. Wujude gendhewa. Lho niku sing maringi Raden Gandamana. Wonten sing maringi Bathara Bayu. Niku nek diobat tabitke nyampluki sirah bisa marai pecah kabeh. Duwe pusaka jenenge Gada Rujak Polo. Niku nek dideke ngiyupi sawah 40.000 hektar. Kuwi tenan apa piye? Etok-etoke. Wong ki ra yo banget ki ora masalah to. Niku Gada Rujak Polo. Lho, kuku Pancanaka mapane tenggen jempol. Niku nek Werkudara nesu modot sakilan luwih sithik. Kok dadak luwih sithik? Hitungane pancen semono kuwi kok. Oh iya. Wis tenan kuwi. Raca-racake semono-mono kuwi. Pancanaka kuwi. Tuweke nggon dada, blerek medun modar. Niku wis bola-bali ratu mati wetenge do bedah kabeh. Ngoten. Sikile niku mawa kekuatan luar biasa, nggajul gunung jugruk segara iso asat. Sikile Werkudara niku nggajul gunung iso jugruk kok. Tenan ra percaya asli. Anggere mangkel sikile Werkudara niku mancal-mancal ngenengi gunung jugruk. Oh iya. Iwanengen. Ha iya. Niku sikile Werkudara. Mulane nek sampeyan ajeng mungsuh kali Werkudara niku nuwun pamunten niki malah kula karo Bilung sing rumangsa repot. Lho, repote. Mesti kula dadak golek silian Bandosa we loro. Nggo ngapa? Nggo ngusung sampeyan niku. Mesti modar mesti. Mbok yo nganggo sedono. Ngomong kaya ngono kok ndak dadi ngautata krama. Ratune ratu grasak kaya ngono kok. Yayi Dimboko. Kakang Prabu Amsa piye? Ora sak dadak nggugu omongan Togok. Dinyatake piye? Ayo wong loro maju nang pabaratan. Nek pancen wong Ngamarta ki wong Debya Sura Sekti kalintang jayaning perang, mesti iso ngalusurakipun Kakang lawan Siadi. Nang yen wong Ngamarta kuwi wong kang ora duwe kekuatan, kabeh omongane Togok karo Bilung ki mung kandheng ning pangucap ora kabar dadi pakarti. Ratu Ngamarta rangket, Ndarawati rangket, Mandura rangket. Kowe karo aku sowan ning Giribajra, bakal entuk bebungan cing tumpuk matumpo-tumpo. Yen pancen kaya mengkono, ayo tak derekake.
Kakang sing rumangsa ditantang karo Raden Werkudara. Dhisik olaku aku ning mburimu Kang. Aja dadi ngarepan Kakang. Iya, Kakang Hamso. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggana magawe gelari rawang walah tak kira Raden Werkudara lah kok ana satriya kantret ngeyayet bringo sing ngulur geni tumpangke kuping kiwa temen mripate mandeng karo aku tanpa kedhep dedeg piadeke ora swira. Gus kowe sapa? Takon karo aku Senopati Ndarawati satring garep Burdi Raden Setyaki. Raden Setyaki yo dasar para nyata sing mburi sapa? Lek no mripatmu gatekno gobokmu. Kula tanpa rupa patih aku le. Wah, patih ya. Patih Mandura. Patih Praguta. Wah, patih Praguta dasar kepara nyata. Kok cengengesan cengelmu. Iki pancen Siriwati lelahi Ginawa mati, sane mati yen iso lemari entuk tekaning pati. Kuali. Syukur watuk, syukur dengkulmu mlocot. Guyu watuk dilokke. Kakang Praguta, wonten dawuh Raden. Sing sabar tak cai rembugan sing apik-apik. Mbok menawa Prabu Amsa kena tindak sarana aris supaya bali ning Batasari Mbak. Nek mboten kamplengi mawon. Pun mboten sawerna-werna. Wah. Ono apa Kakang Praguta? Saweran kok rambutan. Ditandur. Malah werna-werna. Hamsa ana barang didhawuhi dening Sinuhun Prabu Baladewa. Kinen methuke karo kowe. Wigatine kowe takon bali. Lho. Bali piye? Ora sah dadak kowe ngawe-ame pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sadaya. Kowe bali ya pengen awet uripmu. Tekan tuwa nyawang anak putu ora sah dadak tok bacutke nek kok bacutke cekak umurmu modar kowe. Wah, ladalah. Lah kok kaya ngono sumbare wong ngamarta. Apa dikira aku ratu sing jireh getih wedi mati. Setyaki ana barat. Wis dadi niatku. Tinimbane aku bali ning negaraku, aku diwirang-wirangke karo para kawula. Angur baya aku tekaning mati ana ing Praja Ngamarta. Tak ikhlaske. Waton kasembadan boyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sadaya. Pisan meneh kowe tak iman. Ya aja nganti pisan-pisan bacut. Sawangen para wadyabala Ngamarta segelar sepapan. Yen mung gawe patine Ratu Batasari Mbak, tak kira ora jam-jaman telung kedheping netra tak kira bakal tekaning pati.
Nanging aku isih ngeman karo kowe baliya, kowe mundura. Tinimbangane kowe bali mung kaliaran. Setyaki, ono barat. Ora usah dadak ngeman karo aku. Aku wis mbedah negara Banda Ratu Mboyong Putri pirang-pirang. Yen mung tok eleki kaya ngono aku ora bakal mundur. Ora bakal gigrek kuruku salombo. Ayo. Ratu Ngamarta ora garam menehake pustaka Jamus Klima Suta bedah negara Ngamarta cangkeme. Kandhani ngeyel malah bengok-bengok. Konangan Patih Mandura dupak raimu modar. Ratu kaya beruk ngono. Cerewete ra jamak. Iki yo ngono omong kok betahe ra jamak-jamak. Ora meniren apa piye? Jam 1 kok ora perang-perang. Ngenteni nganti jendung. Rembugan. Ayo tangi legane Kanjeng. Ora tangi tak sampurnake kowe Prabu Amsa. Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ora risang. Ngeling ana risang satriya Wiratamtama. Ayo. Oh. Piye kok? Domongi ngeyel. Ketemu sapa? Aku ora pangling arep dhewe Setyaki, mburine Praguta Patih Mandura. Ratu Gustimu dikandhani ngeyel. Ora bakal wedi. Aku ratu ora bakal miris nyumurupi muncrating marus. Praguta cancut Taliwanda. Wo cangkeme bres. Digapake tendhuang nggon rai. Gletak modar. Awake ratu ibarate kok kean gluduk kurang udan kok wong iki. Omonge gleleng kaya bakul obat kae. Tandang gawe ora ana apa-apane. Dilik ana mati apa urip? Mati. Domongi mati kok. Dilik isih to. Ngonek tok arani mati je urip. Oh, ha ta. Ketarane ora ambegan. Kok iso ngerti nek ora ambegan? Rambute irung ora mlebu metu. Wong ambegan ki rambute irung mlebu metu. Iki wis plas ora ana tanda-tanda hidup. Niki yo saura-urane diemutke. Wong Ratu Gustine awake dhewe. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo mumpung anget, Gusti. Kula aturi enget monggo Gusti, kula aturi emut. Monggo Gusti mumpung anget terus dimut Gusti. Kula aturi enget. Mumpung anget Gusti. Woi ngaren kulang kaling kula aturi eling. Monggo Gusti kula aturi eling. Monggo sinuwun kula aturi wungu ampun kados ngaten. Nalindra Digdaya Dubreng Samaradeng Duk sama Kubis. Wis. Kok mboten purun tangi namung dipun dugang kalian pun sinten Praguta kemawon kok terus mboten eling menika wonten pundi kasekten panjenengan sinuwun. Tiba gantep Bayu Atmaja ngeling ora risang. Ngeling risang satriya Wiratamtama. Sing mati ratu siji kok sing eling wong pirang-pirang ya. Ayo jenenge kekompakan ngono kuwi. Iso wae. Ha iya. Rombongan kok. Toko wonten dawuh. Sing methoke aku dudu Werkudara. Sinten? Satriane cilik ora swira. Awake separone awakku. Menteleng tanpa kedhep bringosit tumpaki kuping kiwa tengen. Ngakune jenenge Setyaki. Lah, nuwun sewu. Sampeyan ora samusuh Werkudara mungsuh Sencaki niki wau. Sampeyan iso kok almarhum Sirna Margalayu. Pripun? Pun titip pesen mawon. Teng Istor Semboja napa teng pojok tetean. Kula aturi paring dawuh. Lho, Sencaki ki apa ampuh? Senopati Ndarawati. Adine Prabu Kresna niku saben dina gelut. Ora madang sedina nek gelut wis trima.
Niku sencaki. Mula arep cilik ning atos. Ora kaya sampean gedhe ning empuk. Dalang niku mboten oleh dahar. Ateneh modar. Kok gelasnya telu ya? Nggo rangkepan ndak panas. Oh iki apa sing diarani carica iki kaya ngene iki to. Nggih sesuk nek bali tak tuku oleh-oleh nggo anakku ah. Karika, Pak. Karika. Oh, Karika. Tulisannya Carica. Oh, ayo ora ngerti kok ya. Oh, alah. Napa? Ngene iki to. Bukane to. Jenengan ajeng mak niku. Sak karepku to, kok kowe nembang wirung sida kok, Mboten nglaming tekon lho takon. Ngicipi kok. Jare nek dalang ki ora oleh mangan. Entuk kuwi ming Piye, cerutup. mrene piye? Nek dalang niku mboten oleh dahar. Ateneh modar. Mboten nek pas mayang niku mboten oleh dahar. Ah nek pas mayang pancen yo ngono kuwi tergantung kok ya. Saiki wis dalang milenial kok. Oh. Ora ana umume. Santai. Oh wis icip-icip kok aku. Ya. Nek anu tak sesuk awan tak tuku ning gone stane Pemuda Sontoraya. Kula tumbaske mboten, Pak. Oh. Kek napa, Pak? Pae. Tanpa kuya. Lagi hah iki kaya enuk kae. Wis gek nembang malah do ngurusi wong ngicipi kopi. Iya. Ki apik iki nek sesuk tumbas kopine gobahi nang Yoja. Wah, dienggo wedangan karo kanca-kanca tangga Teparo. Oh. Tak kira nek kanca-kanca pengrawit. Tangga Teparo. Ayo nek dijejerke sinden loro iki kaya buta kiwa tengen iki lho. Sinten? Kula. Ayo karo Tatin padha lemune, padha pothoke. Ayo dalangnya dibrakot wae apa piye ya? Ambannya. Mah, aku mah, Mbak. Lah Oh, apa? tok brakot kok aku. Nek tuwa, nek wedhus tuwa kalot. Nek dalang Embuh. Alot nggon aku. paling kaya kopine kuwi. Apa? Pahit. Wis legi ya. Wis tak kei gula kok. Angin jenengan kan duwe gula cenen. Sapa? Jenengan. Kabeh menungso ki tanpa gula dia tidak akan punya kekuatan. Iya. Gula itu dibutuhkan untuk nutrisi dan protein dan karbon dioksida. Kuwi lho. Apa? Karbohidrat. Sritenan nang tasih